Iki vitamin damel jenengan sedoyo. Mas Dalang sehat, bahagia selalu. Iya Mas ya. Ya harus Bang. Ini hari ini agenda latihan garapan baru Sanggar Astabrata buat tanggal 27. Tetap kompak selalu, Mas Akbar Fan Club selalu dukung karya-karyanya. Pen celup. Piye bendungane? Begegek ugek sadulita hemel lae ndara kula den ndara Gatotkaca kula sawang saking lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimba sampeyan kadosipun lagi ketaman duh kita sing sampeyan penggalih menapa den kula aturi paring dawuh Semar minangka batur pangembating tutur sinten ngertos tutur kula sembur kula saged madhangaken pepeteng ngudari reruwet handika Ndara Gatotkaca den suwawi kula aturi paring dawuh Boyo wonten perkawis ingkang pundi dene paduka ketingal bingung bilung lungan Ndara Gatotkaca Hangudarit yasreriwut ora wedi ora watwawadi wedi lamun kauningan mring sang ambek ngomaladi tanwandi binaradi bloko kacoranan kang hambek juti Wa Semar Badranaya Wa Semar ora bisa ngrasakake panandhang sing tak rasa Wa Semar awit apa awit dawe Ibu Arimbi nganti mahanane jibek bebek rasaning atine Gatotkaca Wa Semar Kang Ibu Dewi Arimbi dawuh napa Den kok ndadekke sampeyan bingung Wa Semar ora suwe maneh bakal diadani wujuding wisudan ratu mapan ana ing negara Pringgondani mongko Kanjeng Ibu Arimbi paring dawuh sing bakal lenggah dampar keprabon dadi ratu mapan ana ing negara Pringgondani ora ana liya kejaba mung Gatotkaca kamangka Wa Semar kamangka aku ora saguh dadi ratu mapan ana ing negara Pringgondani Gatotkaca rumangsa durung pantes dadi ratu mapan ana ing praja Pringgondani wo
Semarega den prayitna semurire eko ambalik Didioni Gandayani Sampeyan niku kok aneh to, Den? Hantuk kanugrahan bakal didadekke ratu kok malah sampeyan susah. Wa Semar Gatotkaca ngrumangsani. Aku lagi bocah wingi sore, aku durung mumpuni ing reh ilmu kaprajan. Aku rumangsa durung pantes dadi ratu mapan ana ing negara Pringgondani Wa Semar. Sampeyan kudu eling nggih, Den. Sedaya kawula ing Pringgondani niku sampun sarujuk. Para bebrayan agung menika sampun matuk gambuh ing rasa menawi Paduka Ndara Gatotkaca kedah jumeneng ratu mapan ana ing negara Pringgondani. Kenging napa? Kenging napa kok mboten saguh? Niki sing milih rakyat, niki sing milih para kawula. Senadyan sampeyan ngrumangsani bocah wingi sore ning durung karowan sing liyane nika do pecus mimpin negara Pringgondani. Niki pun wancine panjenengan sing jumangkah, wancine panjenengan sing kumrembyah. Sampeyan arep didadekke ratu kok ora gelem. Sampeyan niku disengkuyung wong pirang-pirang lho, Den. Wa Semar Badranaya, aku isih ngrumangsani durung weruh kawruh babagan ilmu kaprajan Wa Semar. Mangke kalih mlaku nggih, Gus. Halam badhe hane nuntun lampah sampeyan. Yen wis wancine dadi ratu, senadyan to endo kaya ngapa, sampeyan ora iso selak, sampeyan ora iso nolak, Den. Wa Semar apa ora pirsa? Babakan apa? Kok nganti Semar ora ngerti? Pranatan negara Pringgondani kuwi sing duweni hak wewenang nurunake wiji ratu kuwi trah kakung. Ewadene Kanjeng Ibu Arimbi kuwi trah wadon. Ora duweni hak wewenang nyekel kemudining negara Pringgondani Wa Semar. Kula pun nek ngerti nek trima babakan niku, Gus. Manut aturan Pringgondani niku sing menang nurunake ratu niku mung trah jaler. Pancene ibu sampeyan Ibu Arimbi niku mboten duweni hak wewenang nurunake wiji ratu. Ning wonten dedongenganipun ingkang sampeyan Raden Gatotkaca kudu ngerti, kudu weruh, sampeyan kudu pirsa. Dedongengan apa Wa Semar? Mula kang ibu sampeyan Ibu Arimbi kok kenceng anggenipun duweni gagasan sampeyan sing didadekke ratu mapan wonten ing Pringgondani niku wonten larah-larahipun, niku wonten dedongenganipun. Kersane sampeyan sing dadi ratu ana Pringgondani iki sejarahe piye? Niku critane wonten. Kenang apa kok kudu Gatotkaca kang dadi simbole satriya tanah Jawa sing kudu dadi ratu. Niku wonten larah-larahe wiwitane nalika kang ibu sampeyan Ibu Arimbi dhaup utawi rabi kalian Kang Rama Raden Werkodara. Kareben gamblang, kareben cetha kula tak crita nggih. Kados ngaten critane. Kenging napa sebabe kok ibu sampeyan kenceng anggenipun badhe ndadekke sampeyan ratu mapan wonten ing negara Pringgondani. Kados ngaten dedongenganipun, Gus. Kaya
yuda sura ing kawastrayaku jatine satriya kang utama. Santosa anu kaya mulyane bangsa korban siparaga sawega amatu yuda kayaku jatine satriya Toh. Toh. Rumah Wahyut sang Yaksendra Kura rupa mangasas kadi angin pangsampal kaprapal selo kapalasat satu lumah yumangungsi kagiat kakudo sang jaga-jaga bumi bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kubra. Aku Prabu Arimba ratu saka negara ing Pringgondani. Ndak rewangi munggah gunung mudhun jurang. Krana aku goleki adiku Yayi Arimbi kang mentar saka negara Pringgondani. Lah kok manut kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara adiku Yayi Arimbi jare kok wis entuk sendang pangruwatan. Arimbi wis dadi sulistya ing warni. Malah jarine kabar sing ndak tampa adiku Yayi Arimbi wis rabi karo Raden Bratasena anake Prabu Pandudewayana. Kamangka bapakku lan bapake si Arimbi ya kuwi Swargi Prabu Tremboko. Biyen bisa tumekaning pati ya awit dipateni utawa disedani karo Prabu Pandu wong tuwane Bratasena. Arimbi, aku kakangmu Arimba ora trima yen to kowe rabi karo tedhak turun mungsuh. Arimbi,
Rekata Dian Bratasena kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngamula tumong kodhek wok simbahar Jojo yen ngandika gumalegar kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris wit latalah apa bener kowe Bratasena ya pancene bener iki Kakang Prabu Arimba ya pancen bener Bratasena kowe nungkula Bratasena tak jaluk adikku Arimbi aku ora sarujuk aku ora mathuk lan ora gathuk yen to adikku Arimbi dadi jatuh kramamu wong nyatane Arimbi wis tresna lair kang sarta batin kelawan Bratasena wah ora melek sing dadi mripatmu kowe Bratasena biyen bapakku sing nyedani wong tuamu Pandhu Dewayana utang lara saur lara utang pati disaur pati ora kena tedhak turune Rama Trembaka Rabi kelawan tedhak turune mungsuh ya kuwi tedhak turune Prabu Pandhu ya bapakmu kuwi mbuh ora bakal tak gagas ora idep nyatane hadimu Arimbi wis tresna lair trusing batin kelawan Bratasena ladalah bangsat elek kowe Bratasena kowe satriya nanging wegah rekoso ibarat tenguk-tenguk mung nemu kethuk yen nganti kaya mangkono tetel sing dadi jiwa kasatriyanmu ora ana guna paedahe kowe madeg dadi satriya yen arep boyong putri ayo bedan negarane sirnakno ratune bandanen Arimbine boyongen Bratasena butuh ora kenek dieman maju kepara ngarsa leganing atimu ngejak pirang dina ladeni geget siung pengapit bialiaran kowe ganjur pecah ndasmu Arimba Waya lo wet ta wah ta Iya,
Ah! Wait! Ah! Wait! Ah! Hey! Ah! Ah! Oh! Ah! Ah! Oh! Ah! Hey! Hey! Ah! Hey! Hey! Ah! Hey! Wah! Ah! Hey! Hey! Pruk godo ilang nyawamu kowe, Bratasena. Oi! Oh, gadamu didu karo gadaku. Ayo, isih gedhe gadaku. Ya, tak akoni jek gedhe godomu ning atose jek atos godoku. Ayo didu, ya. Ai! Oh! Tek! Wah! Ah! Oh! Loh! Loh! Woi! Ah! Ah! Loh! Woi! Woi! Ah! Woi! Pak!Aya! Wah! Mutiar kowe. Ayo ngateko. Ah! Ye! Ah! Ngateko Bratasena. Kakang. Sinokarta mrehtar tamtu ning utama titi tetep dadi pangobaning wadya tentreming adi tamtu kena dinulada tiase lir wulan dadari Kakang Arimbo kakang
Kowe Arimbi. Iya Kakang. Kowe wis malih rupa dadi ayu, kowe saiki wis malih rupa dadi Sulistya. Iya. Lilanana aku dening Raden Bratasena ya Kakang. Piye karepmu? Aku nyuwun pangestu. Kowe aja bandha yudha karo Raden Bratasena ya Kakang. Arimbi, ana tetembungan bedah praja Mboyong Putri bebasane. Kejaba Bratasena kuwi tedhak turun mungsuh. Pringgo ndani kelawan Ngastina nganti tekan saiki kaya satru bebuyutan. Kakang, sing uwis ya Kakang. Yen jagat iki anane mung wales winales, ora bakal tuwuh sing jenenge katentreman. Manunggala kelawan para Pandhawa ya Kakang. Ora sotah. Wis dadi anteping tekadku. Yen kowe sida rabi karo Bratasena, luwih becik tak entengke sing dadi patiku Arimbi. Nanging aku kaya ora negakake sedane Kakang Arimbo. Kejaba iku Kakang Mas Bratasena ya ora bakal bisa nandingi apa sing dadi kekuatane Kakang Arimbo. Yen kuwi wis genah, yen kuwi wis cetha Arimbi. Sawangen kae. Bojomu nglumpruk tanpa daya ndak sabet nganggo gadaku. Kuwi mratelake yen bojomu kuwi ora duweni kasekten ingkang linuwih. Mendah yen dadi bojomu cetha yen ora bisa paring pengayoman karo kowe. Janjane ngalahke Prabu Arimbo iki gampang. Janjane ngalahke aku iki genah. Mateni aku iki gampang, nanging Bratasena durung ngerti sing dadi pengapesanku. Bratasena ora ngerteni pengapesanku yen to sejatine pengapesane Prabu Arimbo kuwi yen ragaku disabetake utawa dimbrukke ana tunggake wit aren Arimbi. Ucap kacarita nalika samana nglumpruk tanpa daya prasasat linolosan otot bebayune sang panenggak Pandhawa Raden Bratasena. Nanging dupi mirengaken aturira Prabu Arimbo yen to pengapesane Prabu Arimbo kalamun to den sabetake mapan wonten ing tunggake wit aren. Wau to tanggap sang Bratasena giya ngetok karo sankang pungkasan grida sang Bratasena. Ayo ngadeka kowe Bratasena. Ayo ngadeka yen kowe dadi bojone Arimbi, kowe kudu nuduhake wong lanang kang sejati. Nyoh dodo ndi dodo Mboyong Putri bedan negarane boyongen Arimbi Bratasena. Loh. Jiwa mancing
jiwa manjing swara argane nganggokan sayakti pepes waspa angiring jiwa manjing Kakang Arimbo Om. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara, ora ngira babar pisan kowe wis tumeka pati Kakang Arimbo. Kamangka Arimbi wis ora kurang-kurang suka pemut. Cutelen anggonmu duweni memungsuhan ing antaraning negara Ngastina lan Pringgondani ya Kakang. Wah, Arimbi. Ora susah kok getuni. Ora susah kok getuni patine kakangmu Arimbo. Nyatane kakangmu dijak tentrem ora kena. Kakangmu Arimbo wegah nampa wewarah nampik pitutur becik Indo marang piwulang utama. Ora sah kok tangisi, ora susah kok getuni. Kae ana buta dampyak mrene. Sapa kae? Buta Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta bawana bana margana wah kowe sapa sakpatine Kakang Arimbo? Iki ana buta loro sak kembaran sapa kowe? Inggih Raden, mugi kawuningan. Kula menika kadang anemipun Kakang Arimbo lan Kakang Mbok Arimbi. Sudi amastani nami kula pun Brajadenta. Ula Brajamusti Raden. Wah, apa kowe bocah loro? Apa kowe buta loro sak kembaran arep mbelani patine kakangmu apa piye? Oh, babar pisan boten Raden, babar pisan boten. Dinten menika malah kula badhe nderekaken panjenenganipun Kakang Mbok Arimbi Kewala. Brajadenta kados pundi Kakang Mbok? Ngene ya Brajadenta lan kowe Brajamusti adhiku bocah bagus. Adhiku bocah sigit bocah jentara. Rehne negara Pringgondani saiki kahanane wis komplang.
Rehne sak mengko negara Pringgondani kahanane wis ora ana sing dadi ratu. Kowe wae Brajadenta sing jumeneng dadi ratu mapan ana ing negara Pringgondani. Kowe wae sing bocah lanang nadyan umure luwih tuwa Arimbi nanging aku ngrumangsani wong wadon. Wong wadon kuwi ora duweni hak wewenang panguwasa keprabon Brajadenta. Mboten Kakang Mbok, mboten. Negari Pringgondani dinten menika kula pasrahaken paduka Kakang Mbok Arimbi. Nuwun inggih Kakang Mbok. Semanten ugi kula pun Brajamusti. Kula lila legawa nderek ngayom wonten ngarsa paduka Kakang Mbok Dewi Arimbi. Brajadenta lan kuwi Brajamusti. Kula wonten dawuh Raden, wonten dawuh Raden Bratasena. Kowe masrahke negara Pringgondani marang sedulurmu Arimbi kuwi ikhlas lahir batin apa mergo kepepet? Lahir batin Raden, lahir batin. Kenging menapa kok Brajadenta kepengin masrahaken negari Pringgondani sakwutuhipun dhateng Kakang Mbok Arimbi awit kula kepengin nyuthel cecungkrahan ing antarane Ngastina kelawan Pringgondani. Inggih namung kanthi cara Pringgondani kula borongaken Kakang Mbok Arimbi. Ngastina lan Pringgondani ing salajengipun badhe rukun lan manunggal dados sawiji. Bagus. Yen to nganti besok kowe nganti ngundat-undat. Yen to nganti besok kowe nganti ngundat-undat negara Pringgondani piye Brajadenta? Menawi kula ing benjangipun ngantos ngundat-undat ngucik-ngucik keprabon negari Pringgondani, mugi-mugi mandya ucap kula mboten dawa umuripun Brajadenta lan Brajamusti. Bagus, mandi ora kaya ucape dhewe. Permara reh mangasa umya ngambreng kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung. Are sang gandha mastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus amara wayahanto ing dados mekaten kirang langkungipun critanipun Den Mangkunawa Semar Badranaya. Inggih kula pun nyeritake, kula pun nggamblangake. Dados punika sejarahipun pancen bener wonten aturan negara Pringgondani, wonten prenatan hukum kaprajan negari Pringgondani, tedak turun wedok, tedak turun wadon menika mboten duweni hak wewenang tumrap keprabon negara Pringgondani. Menika to ingkang paduka bingungaken
Paduka menika anake Dewi Arimbi. Dewi Arimbi menika turun wedok. Kenang apa kok jenengan sing didadekke ratu? Iya, kuwi sing tak bingungi Kyai. Lah nggih, kula pun nyejarahaken, kula pun gamblangaken kani cetha ngegla kang tanpa warana. Dados ingkang borongaken utawi ingkang hamasrahaken keprabon negari Pringgondani menika kok mboten Dewi Arimbi piyambak dudu saka karepe ibu sampeyan piyambak niku mboten. Ning niku sampun wonten keputusan saking kulawarga ageng negari Pringgondani sing pasrah sing borong dhateng ibu sampeyan niku nuwun inggih Raden Brajadenta kalian Raden Brajamusti piyambak. Malah Raden Brajadenta Brajamusti sampun janji yen nganti ngucik-ucik utawi ngundat-undat kawibawane wong atuwane Prabu Tremboko, ngundat-undat keprabon Pringgondani tinggalane kakange Prabu Arimba, Raden Brajadenta sampun sepata sampun patembaya ora bakal dawa sing dadi umure. Ados panjenengan mboten usah kuwatir. Panjenengan mboten usah pekewuh babakan Raden Brajadenta. Iya. Wa Semar ngestokake dawuhmu. Ayo yen pancen kaya mangkono wa wis madhep Kang Sarta mantep arasaning Gatotkaca. Saiki Gatotkaca kepengin. Saiki Gatotkaca kepengin ngudi marang kawruh kaprajan. Kinarya sangu anggone Gatotkaca besok bakal nyekel kendho kencenging negara Pringgondani wa Semar. Bagus Den, bagus. Nggih, bagus Ndara. Sumangga langkung rumiyin sakmenika kula gandeng tangan sampeyan sing tengen kula kanthi tetugur nggih Gus. Tetugur sesirih cegah dahar kelawan guling awit menapa? Awit ratu utawi pimpinan pemimpin menika kudu kuat prihatine, kudu banter sing dadi tirakate. Dimene mboten wonten suket godhong ingkang anyrimpeti krikil watu sing nyandungi lelakon sampeyan. Mangkono wa Semar. Inggih Gus. Iya, yen pancen kaya mangkono Gatotkaca mung manut wae wa Semar. Sumangga. Kula kanthi mlebet wonten madyaning wana Parasara. Sakmangke jengandika Ndara Gatotkaca kula kanthi mlebet wonten ing alas Parasara. Tapa brata nyedhak kaliyan sing kuwasa. Mangesti sawiji marang Gusti Kang Maha Suci. Barengi sintrang samirana. Mugi-mugi anggen paduka dados ratu ing negari Pringgondani ing benjangipun sageta kalis saking Sambikala menapa kemawon Ndara Gatotkaca. Sintrang samirana kentering mare pamikan guru ing perang sinuntun ing manon punapa ing welakon sintrang samirana kentering mare pamikan guru ing perang sinuntun ing manon punapa ing welakon sintrang samirana kentering mare pamikan guru ing perang